Engkang tarang
Cokrowolo, wen
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala umurid dunya watin. Ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan abaduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kawula nuwun para pepundhen, para pinsepuh, aji sepuh ingkang tansah satuhu kawula bekteni. Para tamu sekalian ibu ingkang kawula hormati. Para muda tumaruna ingkang tansah bagya mulya. Kepareng pribadi kawula sinilar saking anggrang-gring tata krami gempil kamardikan nikaswatana anggen sagung para tamu katemben sekeca lenggah saha eca waman sabda mboten nama pribadi kawula ngirangi trapsila saha subasita krana awrat kawula mundi dawuh saking pepundhen kawula Bapak Marion sekalian Ibu Sarmi ingkang ing rikalenggan dinten menika katemben suka parisuka kepareng amaharga suta amargi siwi ingkang menika awit saking keparengipun panjenengan Bapak Mario miji pribadi kula kinen marak matur wonten ngerso sagung para tamu sedayanipun. Namung sadèrèngipun kula matur sumangga langkung rumiyin tansah kula dherekaken ngunjukaken ras puji telasan syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan karohmatan taufik hidayah saha inayah ingkang satemah wonten kalenggahan dalu menika kula bangsami taksih kepareng makempal manunggal nuhoni pamundhut saking panjenengan Bapak Mariono kanthi manggih wilujeng kalis ing rupido. Para lenggah kakung sekalian ibu ingkang kula hormati wondene atur saking panjenengan Bapak Mario sekalian gawra lumantar kula ingkang sepisan panjenengan Bapak Mariono ngaturaken sugeng rawuh awit saking kerawan panjenengan sedaya ingkang salajengipun katuran pinarak lenggah kanthi mardu martikaning penggalih ngantos paripurnanipun pahargian para sajan wonten kalenggahan dalu menika. Wondene wasenggati panjenenganipun Bapak Mario sekalian Ibu Sarmi. Angadani wontenipun pahargyan prasajan nuningge. Kepareng hanetepi darmaning asepuh, kepareng ngentas pitulus putra pawestrinipun ingkang sesilih pun diayu Roro Siti Lestari. Ingkang sampun kepareng kajatu krama panjenenganipun Bagus Wiranto putra Jalu Tanoyo saking panjenengan Bapak Mario Ibu Tumiem tebih saking wewengkon Dusun Gludeg Desa Jatiwarna Kecamatan Jatipura ngiras pantes panjenengan Bapak Mario sekalian garwa kepareng angunduh putra kembaripun nuninggih panjenipun Adimas Jakiyo ingkang sampun kepareng anjatu kromo kalian pun diaru Roro Eka Wulandari putra pawestri saking panjenipun Bapak Pardi sekalian Ibu Winih tebih saking padusunan ketiga Desa Jumapolo Kecamatan Jumapolo ugi kepareng ngunduh putra kakungipun pun Bagus Jaidi ingkang sampun kepareng hanjatu kromo
panjenengan pun Roro Mas Ayu Dwi Purwanti, putra pawestri saking panjenengan pun Bapak Marno saha Ibu Jainem tebih saking wewengkon Ngerandu Desa Karangbangun Kecamatan Jumapolo. Ingkang menika awit saking perimpun Bapak Mario sekalian Ibu Sarmi. Wonten kalenggan dalu menika ngaturi rawuh sagung para tamu kakung sekalian Ibu, kasuwun donga pamujinipun. Mugi karajengnya dumateng putra-putra ingkang katemben kawisuda miwiti gebyur wonten mabedian bebaran agung, mugi dadosa keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah. Jumbuh menapa ingkang pun gayuh kasembatan menapa pun sedya ingkang satemah sageta nuhoni kekudanganipun tiang sepuh sageta kaken-kaken ninen-ninen kadya mimi lan mintuna. Para rawuh kakung sekalian Ibu ingkang kawula hormati. Estunipun anggenipun panjenengan Bapak Mario sekalian Ibu Sarmi. Angadani wontenipun pahargian prasajan wonten kalenggan dalu menika. Tebih sakpun karancang, celak sampun rinakit parandene dumugi titi wancinipun tumapaing damel tasih kathah cacar cewet saha kuciwanipun. Ingkang menika panjenengan Bapak Mario sekalian Ibu Sarmi nyuwun pangapunten ingkang agung langkung-langkung awit saking kerawan panjenipun para tamu sinedahan panjenipun Bapak Mario mboten saged nyaosi papan palenggan ingkang sekeca menapa dene pasugatan ingkang miraos awit sedaya kala wau kabekta ing saking kawontenan. Para rawuh sinedahan kakung sekalian Ibu ingkang kula hormati, boten kesupen panjenipun Bapak Mario sekalian Ibu Sarmi ngaturaken sewu agung panuwun ingkang tanpa pepindhan kunjuk sagung para tamu sekalian Ibu ingkang sampun kepareng nuhoni menapa ingkang dados panyuwunipun panjenipun Bapak Mario sekalian garwa kepara paring sumbangsih ingkang awujud menapa kemawon ingkang jalari soho ambimbui anggenipun panjenipun Bapak Mario sekalian Ibu Sarmi angadani wontenipun pahargyan prasajan wonten kalenggan dalu menika. Langkung-langkung panjenipun Bapak Mario sekalian Ibu ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan kunjuk dumateng sedaya warga gandon ingkang dipun suwi panjenipun Bapak RT menapa dene Bapak Kadus ingkang wiwit purwa madya menggah wekasanipun anggenipun tansah nyengkuyung menapa ingkang dados bot kerepotenipun panjenipun Bapak Mario ingkang satemah hanjalari rancak saha lancaripun anggenipun panjenipun Bapak Mario angadani pahargyan prasajan ingkang menika panjenipun Bapak Mario sekalian garwa namung nyenyadong sih lumunteripun Gusti mugi-mugi sedaya labuh-labet sagung para tamu kakung sekalian Ibu ingkang sampun kaparingaken dumateng panjenipun Bapak Mario pikantuk leliru saking ngersepun Gusti jumbuh kalian labuh-labet ingkang sampun kaparingaken dateng pribadinipun panjenipun Bapak Mario. Para tamu kakung sekalian Ibu ingkang kula hormati, menggah pahargyan prasajan wonten kalenggan dalu menika ing mangke badhe karegengaken wontenipun pagelaran ringgit purwa sedalu natas ingkang ing mangke badhe katindakaken dening kidalang anak Mas Anggis Anggit Laras Prabowo tebih saking Dusun Gembong Desa Tunggul Rejo Kecamatan Jumantono ingkang nyambut damel sesarengan kalian paguyupan seni karawitan Asri Laras tebih saking Pendem Kecamatan
Mojo Gedang. Ingkang menika ing mangke panjenengan pun Adimas Anggit Laras Prabowo badhe anggelar ringgit purwa sedalu natas kanthi mundhut lampahan Wahyu Trimanggala. Ingkang menika kunjuk dumateng sagung para tamu kakon sanibu sumangga. Kula haturi hamirsani menggah gancaring lelampahan Wahyu Trimanggala ingkang badhe katindakaken dening kidalang Adimas Anggit Laras Prabowo ing mangke. Sagung para tamu kakung sekalian ibu ingkang kula hormati. Mbok bilih semanten saha mekaten. Atur sapolo saking panjenengan Bapa Mario sekalian ibu Sarmi lumantar pribadi kula. Kula ingkang kepareng matur mesinipun kathah kalepatan kekirangan saking cubluking pangertosan saha kiranging seserpan. Ingkang menika pribadi kawula tansah nyenyadong lumuntring samudra pangsami ingkang sak lebet-lebetipun. Puput pepunten ing atur wekdal sakwatehipun kunjuk dumateng Adimas Dalang Anggit Laras Prabowo. Ingkang menika wekdal kula aturaken sakwatehipun nuwun-nuwun matur nuwun. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik makasih dan nak wafil.